Tragedi apa ki? Tragedi jam maut ini. Kata Des, sing ireng ki. Oh. Sewet. Balapan cara truk nganu lho, truk lombok lho, balapan. Samar selak bosok. Andes mana ini? Kepiye? Nanti aku mau rono sik. Oh, joger ini ngono. Lah palu kabeh. Mulano dapurmu kok ngono kok ya dobel-dobel. Ora dobel. Hanya ngirul po. Hanya ngirul po. Oh iya. Ora ngerti ning nyojo to. Aku ki gereng aku wis ora apun. Kuwi. Wis Des, ulun salam sih. Lah ya, ayo Pak. Eji ngaturkan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Terus gitu. Cuma-cuma ora pamirsa sedaya ya, Bos. Aku tak Eji ngaturkan wilit sendalu dumateng ora wonten ing iki ngendi lapangan ngendi Mas? Semali. Rejo. iya. Muntilan. Lho. Lah, ning acara iki to, Mak. Lah budaya Sekarwangi. Sekarwangi lho. Mau aku yo ngono. Nggih, enjang menika kawula sak kadang. Heeh. Enjang kok ejak piye? Nyok meh ki, kusik 6 menit meneh. Esok. Heeh. Yo. Saking saking paguyuban seni topeng ireng Citra Rimban. Alhamdulillah. Marasuan. Ikut memeriahkan dalam rangka acara Sekarwangi Festival. Alhamdulillah. Anteng Pras. Lemut meneng we. Nggih, ngono lemut e. Nah, to. Kula nuwun dumateng sedaya seniman seniwati pelaku seni Kota Muntilan. Nggih. Alhamdulillah, Mak yo. Alhamdulillah. Wis pokoke bengi-bengi kok ngene gak apa-apa. Pras yo gek semangat to. Pras paling semangat ta kok joget bengi-bengi. Halo Mami Rempong Indonesia. Wah, senenge. Ayo. Kayak Pras, fanmu kayak Pras. Pocokan pas kuwi. Kuwi apa? Disapa Pras? Oke. Salim sik. Iya. Wes. Iya. Wes. Diabu Pras. Wah, dan juga kru dari Soleh Channel Muntilan. Terima kasih. Mabuk apa takoni, Mak? Teman-teman Bramokadi selamat malam. Halo, Bos. Halo. Halo. Dan juga semua pelaku seni topeng ireng buri barang, Pak. Muntilan. Iya kae. Wis kabeh tumpuk blek. Aku ora kenal rukahe kok sapa to? Ayo aku ngono. Ngono Wis to. tinggal kabeh ning buri kok. Ayo. Saiki dirujake sik, Mak yo. Iyalah. Karang Iki masalah Sri Kandini barang ngono selak. Sekolah sesuk. Sekolah. Bayar rapot barang kok. Ya to. Iyalah, Jo, dadat ki yo. Jo. Ayo Pras. Kepriye kangane wo? Piye Pras? Ya wis. Jo. Ayo pro konco
Des. Napa to, Des? Kuwi ngerti Rut. Pripun? Regane nang kene pikirane nang kono. Ora Oh, ngono. ini samare. Ah, mulakmu namun iki. Rudi, Ora lemun-amun. ora ngono. Getun dumi double dadi ora. Ora. Tak dioni makmu. Non. Hah? Apa? Ini kacamata nih. Aku iki tak gedang tukang tembel ban asik. Ayo, kae bos Balen, tapi ngono langsung aku iki tak gedang tukang tembel ban SS Mas S tunggal Mas S. Ya, bakul. Bakul. Ah, ya duwite. Apa dak duwite? Ngelae. Ya Rek Rut. Ah, mau wis ditransfer ya kowe. Alah, jaluk ke Clarisi yo. Ya takoni pira regane? Ayo. Yo. Yo ngedediantil. Burung kakak. Jan mak iku nek nuthuk sama macam kuwi. Jan pras tili pras. Jan nyong ndoke keserempet ora. Kowe jan so tiang ngono disondok emang ki. Ayo, pras, jogetnya ya pras yo. Jan mas tekan kene iki. Rek, pas, rek bener lho Pras yo. Rodino jebol lho. Bodol. Iya. Lagu apa? Sido Rondo. Heeh, kenapa? Sido Rondo kabeh. Ya we, ya. Ya. Yo, Ngatok. Dik, Sido Lek Rondo. rutis ngatok. Ya. Ya wis Rondo. Sidorondo, Mas Mus. Yo. Bismillah. Karo duet karo Mandang to Samang. Nyong. Iya. Iya, Mak. Ayo, Mak. Ce. Iya, iku sik ta, Mak. Kabeh iki ora perlu dikatuni. Tenang Mas. Janjiku yen aku sanggup nganteni. Aku ilang aku. Rasane aja Jodone. rakeno prawane tak enteni randane. Wedian disosor mambune remason. Ngoso oblok-oblok pasasah guyu. Seneng lek pas ya. Yen mulos liramu wis tak aturi.
prawale angkat ranjani